asmaran anyawang tegalan saben was namor sa aku nyepul kok kowe rakil kuning, rakil kuning. Kowe kok raketok-ketok yang ngendi to Cahayu? Aku rindu lo cah manis, cah manis. Sing nandur pari kuwi sapa ndek? Rakil kuning, kowe sing nandur aku Cahayu. Kowe harap mo, yen harap main apa? Yang orang dalam karena aku ringan main aku. Kemang entet, aku mau takon wae kok. Entet. Buat mateng aku. Rangil kuning. Kowe yang nyelok-nyelok jenengku. Rasanya hatiku mak nyus. Mak nyus. Hanya nying. Kaya wong enak bunutan kaya lho. Sing nantur jagung gede-gede kaya sopon dek. Sing nantur kok minjer elok-elok terus sajak-sajake ada rasai. Sing nantur timun blenek-blenek kuwi sapa ndek? Sing nantur aduh yung. Kowe apa nito kelem tenan tau? Sing nantur kacang tuwa-tuwa kuwi sapa ndek? Mbuknya kok tenikis. Dikandani aku ya aku. Ora nangil kuning. Kowe kelem orang lah deni aku. Sak cum-cuman wae. Ah, mantet. Aku sono sing duwe kok. Ambok lem. Ambok ma. Mumpung aku ini kelem lho Cahayu. Yang aku mah ngocor kowe. Yang kowe mah laraiku arep tak dileke ngendi coba. Ya salah nak kono wae tok entek. Apa soal bondo? Yang bondo aku suke. Apa soal duit? Yang duit nganti nyamun kabeh kalu. Yang duit entek. Nunggu loh.